jenengan? Ah. Kene ming joget tok. Iya. Mike tak salahke lho. Nyo 100 wong loro joget sing apik. Ayo mbangane buruh gendong nang pasar. Nggih. Niku ngangge susuk mboten? Tak goleki 52 ndak. Atin ki soalé sok wong murka nek ora. Iki dalang apa tukang kredit to jane kok apa-apa duwe. Nyambi kok nyo 52. Joget sing apik aku sing nembang. Nek arep nembang tak tambahi 100. Pilih nembang karo joget apa joget tok? Anu. Nek joget tok ki meng kaya wong pekok. Oh iya. Kudune karo nembang. Ya kene 100 meneh. Ya, wis. Agene ya meng murah. Susuk mboten? Lah joget nganggo piye kan ora? Nganggo apa? Kuwi kabake. Piye? Mau nganggo ngene-ngene. Ha wis beres pokoke. Ya 100 kene tambah 100. Wis ora wis njoket sakarmu wis. Yo, suwe-suwe tekor nek.